Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi pemirsa, semangat pagi Indonesia. Jumpa lagi dengan saya channel Kali SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Sajian spesial pemirsa, kali ini saya lagi berada di Padukuhan Kering 9 Josari Ngancar yang berlokasi di Jalan Magelang kilometer 10 Ngancar Tridadi Sleman, Yogyakarta. Dalam sajian spesial malam tirakatan dalam rangka hari ulang tahun ke-81 kemerdekaan negara Republik Indonesia. Seperti apa pemirsa? Jangan kemana-mana, tonton terus video ini sampai selesai hanya di channel Kali SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Silahkan like, comment, subscribe, dan share kepada teman, sahabat, dan famili dekat, rekan bisnis, dan handi tolan dimanapun berada di seluruh Indonesia. Peringatan Hari Kemerdekaan ke-81 Republik Indonesia di Padukuhan Josari Ngancar, Tridadi Sleman, Yogyakarta. Tahun ini terasa begitu istimewa dan luar biasa. Rangkaian kegiatan diawali dengan kirap bergodo yang mengawal gunungan hasil bumi sebagai simbol rasa syukur, kebersamaan, dan semangat gotong royong masyarakat Padukuhan Josari Ngancar. Yang membuat kegiatan 17-an kali ini semakin istimewa adalah semangat panitia untuk tidak membebankan biaya kegiatan kepada masyarakat. Seluruh rangkaian kegiatan didukung melalui sinergi berbagai lembaga dan kelompok swadaya masyarakat setempat. Dukungan datang dari KWT, PKK, ULBMK, TPM atau Tim Penggerak Masyarakat, kelompok swadaya masyarakat atau KSM, pengelola sampah, pengelolaan air pam Simas, Karang Taruna melalui usaha bidang IT dalam wadah PT Kreana, serta berbagai kelompok usaha lainnya. Berbagai kegiatan memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan juga telah disiapkan melalui dari lomba anak-anak, lomba kelompok ibu-ibu, lomba memasak nasi goreng ambyar dari bapak-bapak, hingga lomba bola voli untuk umum yang melibatkan bapak, ibu, pemuda, dan pemudi. Puncak kebersamaan juga akan hadir dalam Jalan Sehat pada hari Minggu 30 Agustus 2026 yang menjadi momentum untuk berkumpul, berolahraga, bersilaturahmi, dan mempererat persaudaraan seluruh warga. Tidak hanya hiburan dan perlombaan, kegiatan tahun ini juga memberikan perhatian kepada generasi muda. TPM, Tim Penggerak Masyarakat, memberikan apresiasi kepada siswa-siswi berprestasi mulai dari tingkat SD, SMP, hingga SLTA sebagai bentuk penghargaan atas semangat dan prestasi generasi penerus. Selain itu, KSM Sejahtera memberikan tali kasih sebagai wujud kepedulian
dan kebersamaan masyarakat. Inilah wajah kemerdekaan yang sesungguhnya, bukan hanya tentang perayaan, tetapi tentang gotong royong, kepedulian, kemandirian, dan kebersamaan. Dari Josari Ngancar untuk Indonesia merdeka. Merdeka. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini. Channel Kali SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Kami ini jadi pribadi masyarakat syukur satu Allah بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربي هب لي من الصالحين ربي هب لنا من الصالحين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتقصدنا وتعبدنا وتغفرنا يا الله مولانا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم والحبيب الذي ترجى فاعذره لكل من الأهوال المتقين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما نضر يا واسع الكرم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وجعلنا هدى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kepada Sang Merah Putih, hormat, gerak, tegak, gerak. Di sanalah aku berdiri.
Merah Putih bukan sekedar selembar kain. Ia adalah nafas sejarah, tetesan darah para pahlawan, dan harga diri bangsa yang harus dijaga sampai titik darah penghabisan. Rara, Lia, tatap bendera ini. Hari ini tidak boleh ada satupun noda yang mencoreng tiang suci ini. Siap, merah putih akan berkibar tinggi atau kita gugur bersama kehormatannya. Hentikan! Hentikan omong kosong nasionalisme ini. Buat apa kalian hormat pada kain itu? Bangun! Negeri ini butuh uang, bukan simbol. Jangan ganggu upacara kami. Pergi kalian! Tidak ada bendera yang akan berkibar hari ini. Robohkan tiangnya, hancurkan! Langkahi dulu mayatku. Kamu boleh injak-injak tubuhku, tapi kamu tidak akan pernah bisa merobohkan kehormatan bangsaku. Kalian keras kepala. Biar ku buat tiang ini rata dengan tanah. Badai boleh datang, angin perpecahan boleh menerpa, namun tekad anak bangsa yang berjiwa merah putih tidak akan pernah bisa dipatahkan oleh kepentingan sesaat. Karena kemerdekaan ini dibayar dengan nyawa, bukan untuk dipermainkan. 80 tahun yang lalu, di bawah langit kemerdekaan yang baru saja disingkap oleh tekad baja para pendiri bangsa, sebuah pekik kemenangan bergema di seluruh penjuru dunia. Hari ini, darah dan air mata disatukan dalam kibaran sang saka merah putih. Hari ini, di malam tasyakuran yang hikmat ini, mari kita satukan suara, gelorakan kembali semangat berjuang di dada kita, dan tumpahkan rasa syukur atas anugerah terindah dari Tuhan Yang Maha Esa. Manapun dumateng prantau adicara ingkang sampun paring medal dumanunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngasanipun para pepundhen, para bini sepuh kasepuhan ingkang satuhu luring budi ingkang pantes nampi panghormatan. Wonten ngasanipun para pangemban pangembaning praja satriyaning nagari pinangka kawula dadeh ingkang kawula. Wonten ngasanipun para alim ulama ingkang rinten ndanggu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi pinangka kiblatih panembak ingkang saruh kinawaan. Wonten ngasanipun
Ibu Lurah Widadi, Ibu Hajah Triada Rilesli ingkang kawula hormati. Wonten ngasanipun Bapak Dukuh Ping Songo, Bapak Nuryanto ingkang kawula hormati. Wonten ngasanipun Bapak RW, Bapak RT ing Ping Songo ingkang kawula hormati. Wonten ngasanipun para undangan saha bapak-bapak, ibu-ibu, kadang-kadang ingkang badhe mulya. Langkung rumiyin sumangga kita derekaken memuji ngasanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring makinten-kinten kanikmatan asarasan taufik hidayah saha inayahipun katitik wonten ing dalem punika kula lan panjenengan sami tasih saged empal manunggal wonten ing mriki ing saperlu ngawontenaken malam pernikahan Republik Indonesia ingkang kaping 8 ing dalu punika. Nyuwun pangapunten kawula kuwantun marak sowan ngabiyantara wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kanthi ngadeg ing sak ngajenging panyuara swara ing sana wacana karana kula ing mriki minangka Ketua Panitia Dinten Kamardikan Republik Indonesia kaping 89. Ingkang sepindhah ngaturaken pambagyaarja sugeng rawuh. Matur nuwun awit rawuh panjenengan ingkang sampun kersa ngrawuhi adicara malam tirakatan Dinten Kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 89 ing dalu punika. Ing mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya anggenipun paring papan pasugatan ing sak mangkih kirang nuju krana kawula nyuwun pangapunten. Wonten ing mriki badhe ngaturaken babagan arta ingkang mlebet kagem pengetangan Dinten Kamardikan Kaagung selangkung yuta 980 gangsal atus rupiah kagem kegiatan menika. Kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng para lembaga, para warga masyarakat ing sana lan sedaya pihak ingkang sampun kersa paring pambiyantu bodho beya saha pengalian sahingga adicara ing dalu punika saged lumampah kanthi sae sedayanipun. Mbok bilih boten wonten panyengkuyung saking sedaya lembaga lan warga masyarakat ing sana mriki adicara ing dalu punika boten saged lumampah kanthi sae. Sepindah malih kawula ing mriki minangka proleh sawiranipun kadang panitia pengentan Dinten Kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 89 ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhah. Pungkasane ngatur mbok bilih anggon kawula ngatur wonten galap gangsal ngatur sata rapiting basa ingkang kirang tumata tuwin selat dawa ingkang kirang rapirana kawula wabarakatuh. Matur nuwun kula panjenengan dumateng pranata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun Ibu Lurah Widadi inggih Ibu Hajah Trihartati Sarjana Perikanan ingkang kawula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Dukuh sedaya lembaga Kring Songo Josari Ngancar ugi sedaya warga masyarakat Ngancar ingkang kawula tresnani. Monggo dipun pendhet dokumentasi rumiyin. Dumateng
Ibu Lurah Tridadi, Ibu Hajah Sri Hartanti, Sarjana Perikanan. Pada hari ini, Minggu, tanggal 16 bulan Agustus tahun 2026, Lurah Tridadi, Trihartati SPI mengukuhkan saudara-saudara sebagai lembaga RT 01 sampai 05 dan RW 23 dan 24 Padukuhan Josari Kelurahan Tridadi Kapanewon Sleman. Saya percaya saudara akan melaksanakan tugas dan amanah sebaik-baiknya. Semoga Allah Tuhan Yang Maha Esa meridhoi. Amin. Demikian Bapak-bapak, mas-mas semuanya, sudah resmi saya kukuhkan sebagai Ketua RT dan Ketua RW yang baru di Padukuhan Josari Ngancar, Kelurahan Tridadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Merdeka. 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 Tak tutup bangun ini. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Wonten ngasanipun sedaya para bini sepuh, aji sepuh lan ingkang pun sepuhaken, khususipun wonten ing tlatah Padukuhan Josari Ngancar ingkang satuhu kula hormati lan kula bektosi, rinangkung wonten ngarsanipun sedaya lembaga ing Padukuhan Josari Ngancar, wonten Bapak Ketua LPMK Unit Padukuhan Josari Ngancar lan ugi Ketua PKK Posyandu Linmas Karang Taruna, ugi sedaya ingkang mbok bilih mboten saged kula piji setunggal bapa setunggal ingkang satu kula bektosi. Wonten dalu punika kula estu rumaos mongkok sanget wonten ing Padukuhan Josari Ngancar ingkang dalu punika estu ngetingalaken raos tresnanipun dumateng budaya Jawa, budaya Ngayogyakarta, lan ugi ngetingalaken dharma bektinipun dumateng negari Indonesia. Pranyata wonten ing dalu punika warga Padukuhan Josari Ngancar mengeti dinten kamardikan ingkang kaping 87 kanthi busana Jawa. Isinaosa mboten jangkep, mboten menapa-menapa. Nika Pak Dukung nggih prajurit wonten ing kraton nggih mboten jangkep nggih Pak Dukung nggih. Alhamdulillah amargi Tridadi piyambak menika wonten gerakan naminipun Bucin pada Jogja, budaya cinta pada pakaian adat Jogja. Bucin menika budaya cinta pada menika pakaian adat Jogja. Jogjane nggih Jogja. Dados monggo sedaya pun lestantunaken anggenipun napa nresnani
arupi kebaya, sorjan, jare ingkang blangkon lan sanes-sanesipun ampun ngantos putra wayah kita mboten mengenal menika kemawon napa kebaya jare menika pen pelajaran basa Jawa mawi wonten ing sekolah menika kadang nggih medal wonten ing panggonan desa ing ancam mekalusaken gotong royong buyung pukulipun. Salajengipun inggih menika tali kasih saking KSM. Wonten ngarsanipun Ibu Lurah Gendati. Wonten ngarsanipun Dukuh Padukuhan Jasa Iso Ngancar Bapak Nuranto ingkang kadhawuh dados Ketua KSM badhe maragaken sekedhik tali kasih dhumateng pelanggan KSM. Bilih guguripun namung desa ing pramila menika sebagai tonggak awal nggih dados program tali kasih menika tetap berkelanjutan. Demikian pemirsa sajian Merdeka. mudah-mudahan bermanfaat untuk semuanya. Tetap semangat luar biasa. Ingat, senyum itu indah. Dirgahayu yang ke-81 Hari Kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2026. Salam sehat, salam santun, salam cerdas, salam untuk Indonesia seutuhnya. Salam channel Kali SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Merdeka!